Kresna Sinayeng Manggelung Mangruk Mining Cakraniro Cakraniro Kumiteraneng Asto Wikramane lin katondo lir sagunung pitung gunung Ong mangeling ana risang Wisnu Bathara Ong panjenengan teko mangkono Kotapawa Agung Durawati sawinya pamit marang poro garwo arso lumawat ing projo ngamarto giyo racut keprabun ing ratu ngagem keprabun kapraduritan miyos pungkuran sawinya semedi pangwasaning gaib angeringaken ciptaning rasa mala sanalika nampi sasmitaning jawata kalamuntana tejo darpa suro ingang gedini selawan-lawan miturut sangka pujangganing jawuto kalamunto merto podo ono tejo darpo suro bakal ono peperangan kang luwih gedhi ing batos us angudoroso kalamunto iku minungko sas mitaning poro kadang amarto kang lembih denaturake mangkang putro pringgondani. Anda masih bersama channel Sabda Langit TV. Ing batos us angudoroso kalamunto iku minungko sas mitaning poro kadang amarto kang lembih denaturake mangkang putro pringgondani. Anggugah pangwasaning rasa Estrimana arso pasang giri senar janto ono tejo darpo suro kalamunto digerayang bisa lebur papan tanpo dadi kini rotan ono beboyo neng kosok balik kalamunto tejo den gerayang luput sisip sembuli bisa anjum plangaki negoro ngamarto mangeti dari pangwasan yang wisnu giyo nampak ing bantolong kayu ngakosok ingin katondro pindo kuku menyaring tatet umiat lo ngaku merwati beri ngawang-ngawang gadani ro prang kontet salirani ro katur risang wirangetu mandang setyaniku garwani ro Sentyaki mondro atmojo Ong Ong Paman Paman Setyaki Kulwangir Gatut Koco Monggo Engga dipun serang Lumiatipun Doyo-doyo dumugi wonten negari Ngamarta saged mangertosi panganikanipun Wau Prabu Durawati wonten ngersanipun pepunden kula Ngamarta. Meri
Gandeng ingkang Wakaka Prabu sampun ngendikaken mboten ketan namung sak kadang sak penginan. Negari Ngamarta badhe nampi cobi wontenipun kula lan Anggir Gatutkaca kedangi waspada. Senajan to menika sebatipun namung cobi bilih sisip sembiripun. Kula kinten ugi saged ngawontraken kurban ingkang mboten kantenan. Mila mumpung dereng wonten kedadosan mboten wonten awonipun angginakna kawaspadan. Paman Setyaki. Prayoginipun andum damel kula medal Jumantoro Paman Setyaki medal padharatan. Mbok bilih wonten bebaya ingkang medal ngakoso temtunipun kula langkung rumiyin mangertos. Yen wonten ing padharatan menika mangke pinanggih boyo perkewet Paman Setyaki temtunipun sampun mboten badhe kirang waspada. Oyih waton ampun ngantos inggil-inggil kula totaken tindakipun Anggir Gatutkaca Paman Setyaki. Kasutiraniro kinon lerpo pomati anak bilo ong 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 togok wonten dawuh sinuwun. Kok wiwit mau ora tekan-tekan. Milah pisahing para kadangku adohe ora kira-kira. Bisa dadi loro pilapilan wadyabala saka ing Pulau Raja Dewi karo prajurit saka ing Wakintaka. Aku sedaya mung kancane kowe karo Adi Mbilung. Isih adoh apa wis cerak, Gok? Kayangan saking mriki sampun ragi sautawis celak tenimbang saking rika wau. Wis cerak sampun. Kira-kira sik mlaku pirang kilo meter meneh. Pirang kilo ya lu. Nek pengiraku ya wis cerak kok Kang wis mengkarek menggok ngiwa nengen ngiwa nengen. Ayo. Nek menggo ki lu buta ngewa ya nengen nek mundur ku jenenge atret. Kowe iki jancane ya sembrono kok jane kleru kok dalan. Pancen diklerokake kok ngene iki. Engko nek awake dhewe tekan kayangan ana tumindak sing kaya ngene ora urung dadi parang jujuwane para dewa. Dianggap aku ro kowe iki ora iso momong ora iso ngandani titah mercapada. Awis men teko ditutke anggar takoni medal mriki, takoni medal mriki ngono. Suwis-suwira adoh. Menawi pemanggih kula ngaten sinuwun. Tenimbang menika mangke pun lajeng-lajengaken panjenengan menika gandeng sampun
jumeneng ratu piyambak. Wontring guwa Kintoko menika teges penyanyi dados rerianipun Prabu Dewa Kintoko. Iya. Menawi prayoginipun boten sah bantu mawon awake dhewe tata-tata bali. Awit wurung ora wurung niki mangke badhe wonten kedadosan sing ngenali kacilakanipun para wadya bala guwa Kintoko. Ingin kula iman prajurit panjenengan saking Pulau Raja Wedi. Wajah cilik atimu togok. Senajan to aku iki direhaki marang Koko Prabu. Aku dianggep raja truwaning tumraping kadigdayan kaluragan durung kinarwan yen aku nganti kalah sorot karo Koko Prabu. Mergo sangka katresnanku marang Koko Prabu tak labuhi Bayapati. Mula tak sumbangke wadya balaku, aku dhewe melu tumandang. Ora kena dilekke kok lho. Ya nek pancen ora kena dilekke diterke wae ku tekan gone kono awake dhewe semingkir. Didudukke dalane metu kene ku ya awake dhewe ngeri-ngeri ngono matane mung dadi panuduh dalan to. Ayo. Kuwi bejo cilaka mung dilakoni dhewe. Dadi aja nganti awake dhewe campur tangan anggere duduke ngriko nek galung gone mang-mangka dhewe. Mang ragat dhewe mangke wonten napa-napa nggih mang lakoni dhewe ngono awake dhewe rak duduh kaweruh cara-cara engko nek sida kerengan karo dewa ya ming ya syukur ngono awit kowe karo aku ki sipate ming adu ora nek adu ki rak iso rame ning rak ora biaya ngono awake dhewe tunggu jabaning kayangan ngono dadi dinteni sak cukupe. Mengko wis rampung perang ya ngampiri awake dhewe ya awake dhewe melu mulih. Ngono adate lek mencok duduh-duduh ngono kuwi ta kowe iki. Ha iya, mulane kuwi. Awit kowe iki wong sing luwih pengalaman kowe iki, Gok. Pengalaman tur ngerti gerak-gerike ngono kuwi wajib nuduhake wong sing durung ngerti ngono tuduhna aku mbiyen ya kowe to sing duduke Kang ya ora kok mongso gek kowe kok aku sing nuduhke kira ya wis saiki lak ngerti dhewe dalan sing kepenak metu kono sing ora pati penak metu kono ning biyen rak sepisanan kowe sing duduh kawruh dadi apa sprene iki rak mergo saka kowe. Aku ya ming tukang nuduhke ngono kuwi. Ngeterke ngene nek gustimu kuwi jane iso ki tak eman awit mlebu mrana kuwi kejaba rada mbebayani angel dalane. Ya angel dalane iki nek mungguing kowe karo aku ane nek kono rak biasa. Metunge digok metal mriki terus mriko. Ora kok kok madoting delik karo mbilung nek senane kowe iki bingung. Nek ketahe wani dalane kuwi kaya keten iki nek kleru barang lho mboten ngerti awit dalane sakniki iki padha mawon pundi-pundi. Wujuding dalan jembaring dalan apike dalan iki kula kinten pundi-pundi sami kemawon. Mula kula saged matur yen klentu rumiyin wonten bedanipun sak menika ora ana bedane. Nggih pokoke metu mriki niki mangke terus mriko. Wah, nek bingung aku tak takon-takon wae aku. Tenimbang aku mengko percaya karo kowe lan bilung ya nek kowe bener nek luput malah kesasar-sasar. Nggih takonane kok nggih padha mawon. Aku ana wong mlaku tak takonane, Gob. Pundi? Iki ana ngarepan iki. Sapa lung? Embo, isik rondo adoh ora patek permono aku. Nara permono ayo kaca mripate dinggo. Kaca mripate dinggo sing ndelok barang cilik ketok gedhe. Wis tak dol e. Aku didol. Weh, aku rak ora ngrasakake to. Aku rak entas oleh utangan 1000 urung tak tandangi gaweane wingi. Nek kepaksa aku adil kacamata, ha wong ku nek senengane cok kono kuwi ya dilalah.
Wong oleh utangan kok urung ditandangi kawane sesuk njaluk dines. Ayo mongso bodho mengko sing dadi pengarep. Nek pancen welas ya tak kon dinesake nek ora welas ya sekarang pengarepe ganti iki mbuh iki sesuk. Nek adate iki ya cok dilali-lali cok. Iso kelalen. Sprones pene ora nyaur ya mesti dilulalali iki iso kelalen. Nek sing pengarepe sing iki mesti nganu disiplin nek dadi. Oh iya, oh asing kering sing wedok. Tak terane ya kok tak takonane monggo mawon ngati-ati. Sagunging para senopati loka mangestya pusakaniro satrio aku kepingin pitakon. Satrio Sangka ngendi pinangkamu sapa kekasihmu? Yen kowe takon karo aku genti aku takon. Kowe Nalendra Sangka ngendi sapa kang dadi aranmu? Asalku Sangka ing kraton Puluraja Wedi, nanging aku sentanane Nalendra ing Guwa Kintaka. Prabu Dirgamuka. Lah kowe sapa? Satriya Garbaruci Sentana Ndrawati Setyaki jenengku. Setyaki, yo. Kowe arep mlaku menyang endi? Wong liya negara kok manding ing kukuban tanah Jawa. Malah kepeneran. Gandeng wis sentaneng ratu tanah Jawa mbok menawa mangerti. Dalan-dalan sing tekan kayangan. Sejatine aku diutus Koko Prabu supaya sowan ing kayangan Suralaya ambarengi parang para kanca kancaku nang wektu iki aku kepeksa pepisahan mergo kleru dalane. Aku tuduhno dalane sing bener munggah kayangan ngadep marang Sang Hyang Guru metu ngendi. Apa maksudmu kowe kok wangune wantel temen kepingin pinanggih marang Tukulun Bathara Guru? Koko Prabu Dewa Kintaka kuwi nampa dawing Jawata. Isa tata tentrem negara lan kawulane yen bisa palakrama karo Batari Ratih garwane Sang Hyang Kumajaya. Tumrapi wong mlaku aja nganti kaluputan metu dalan sing bener. Ora ana alane sowan Sang Hyang Guru nyuwun ana ngersani Pukulun Bathara Guru. Supaya bisa misake Ratih lan Sang Hyang Kumajaya. Bisa nunggalake antara Sang Hyang Kumajaya marang Koko Prabu Dewa Kintaka. Upama ora durungake. Yen ora durungake kayangan tak dadekke sungsang bolak-balik dewa tak kalahke. Yen kena tak iman kowe saiki bali aja tok lakoni tumindakmu.
awet wurung ora wurung bakal dadi ruwet rentenging kayangan uga dadi cintakane kabeh para kawula merta padha. Mumpung durung tekan kayangan becik baliyo dalan. Apa sababe kok dadi kowe balekke karo aku? Kowe ora wurung dadi klilipe dewa ya ateges dadi klilipe para pepundhenku. Kowe bakal ngrusak marang bebrayaning dewa. Misaki pukulun Bathara Kumajaya kelawan Batari Rati. Ayo bali mumpung durung kowe cilik loro gedhe tekan ing pati. Kena yo mbadut ora kena yo mbadut ditakoni dalane ngendi ora nuduhake mambalekake tanpa ana pekarane. Kowe kelakon munggah kayangan iso ngembari sencaki kadigdayamu. Yen ora iso padha karo kadigdayaku aja wani-wani mungsuh karo dewa. Babu. Golek dadan perkara. Waton ora ilang tak kedepakna tebak gagrak padamu mrene pecah sirahmu. Takon karo wong mau malah dadi klera-kleru wangune lung. Ketara gustimu terus ambruk. Wo untune ana sing tatu Kang. Tandane kakae metu getihe Kang. Wangune sing untung arep ogek ayake. Weruhmu mau sing kepethuk karo gustimu sapa ora pati tak permanakke. Kon nentangi lho. Gusti wungu ngono lho. Gusti wungu ora gelem e Kang. Gusti wungu ngunjuk ngono lho. Gusti wungu ngunjuk-ngunjuk. Ora gelem e Kang. Konten melik-melik eh ngono lho. Mati ya. Duh. Tok-tok nek nyiworo sak enake dhewe. Wong kene iki mati-mati kelaran semaput kok diduduhi melik-melik ki apa? Wong adate ki anggar kurung kresek-kresek terus gragap-gragap-gragap. Adate cencok ngono kuwi ya dikontrol. Mengsita. Kowe kene omong sak enakmu. Pun sios pitaken kalian tiyang ingkang mlampah. Sida togok tiyang pundi? Sentana Ndarawati. Oh niku dudu wong umum niku satriya niku.
Sencaki to? Iya, jenenge Sencaki. Nggih. Iki jenenge pirang-pirang ning Sencaki. Dima Kunting, Wresne Wira, Singa Mulang Jaya, Tambak Yudha. Kok jenenge akeh temen? Nggih, sing jenenge Setyaki niku bapakne angkat, bapakne angkat Setyajid, dia ku anak jenenge Setyaki. Wresne Wira menika sing jenenge Kresna. Awit piyambakipun rak dadi prawiraning praja Ndrawati. Mengkono, nggih, aku jeneng Singa Mulang Jaya. Singa Mulang Jaya niku sing jenenge ya Singa Mulang Jaya mergo dhewe kapan jaman Singa Mulang Jaya. Bareng wis mlebu teng jagate Sencaki jenengku Nggunen. Bima Kunting sing jenenge Werkudara rikala jaman Parto Krama. Parto, Parto niku adine Wita. Parto ki Permadi kok Wita Wita. Oh, nggih, nggih. Nggih Parto Permadi. Nek Wita niku adine nggih Parto ning Parto Semplu. Waton muni. Bilung ini omong kuwi jaman Parto Krama kuwi rabine Permadi niku Sencaki do sudur-suduran karo Werkudara. Bareng iso timbang terus ae disuweke kampuhe Werkudara nyonggunen mulane kampuhe rak poleng kok kagwane Werkudara jenenge Bima Kunting. Apa sik sedulur nak sanak nek karo Werkudara. Padane kula karo Togog niki iso ngembari ya disuweke sarunge niki. Separo eding dadi men ra kena dinggu. Ha kok jeneng nak jenengan Tambak Yudha sing jenenge negara niku wong sak negara. Dadi kabeh Sentana Ndrawati, Senopati Ndrawati ngangkat Sentiaki jenenge Tambak Yudha. Tambak kekuatan Yudha perang dadi dheke dadi kekuatane wong perang. Men cilik ta wonge? Yo, nggih. Cilika nika cestlang. Sentiaki nek nempiling wong iso tek sek ngaten mawon. Klenger kene pun ketaman Sencaki niku. Terus ana ambruk dadilan semaput mangke nek urung ngantarane setengah dina dereng tangi mergo tempilingane Sencaki. Ayo terus Sencaki nek padha kula temen apane lho ambegane engko ngene kok kaya Sencaki ra ya Sencaki kok cendil-cendil. Nah nek nggon kene sing cendil-cendil Sencaki cahe ganteng kan yuk Sencaki kok lambene kok irisan iwak sapi tak patah ya kok woy nyemelangi boten iso mati wong sedulure lanang di kembang Wijaya Kesuma kok mengkuen ketiban pusakaku siung kencana sing mawa wisa Sencaki mesti temuke ing pati eto bimawon tunggu no kene tak labrake Sencaki. Thank you.
ambruk meneh. Wah, panjen panjen kena dipercaya kok, Kang. Wong ki angger kesuburan awak mesti mbrak ambruk. Ki mau kapake meneh rusen caki. Po tantem godo apa ya, Lung? Aku urung weruh nek sing caki nggo godo ki. Ora nggawa kok. Padate nek nggawa omong-omong ro kowe. Ali rak ketok ngono. Sing mlenyok nggon bathuk saiki. Sambar gluduk ya, Kang. Gluduk-gluduk ora. Ora ana swara der ngono kok ana gluduk. Ali ora ana swara der, kan nek gluduk iki nek nyamber mung cok klinting-klinting ngono cok. Nangis sirah. Mati ya. Duh. Hei. Sing jenenge bilung arep togo ki nek ana wong semaput ora tau kok dimane mandi. Tetangi mah do dirasani ala. Ora usah tangek-tangek nani lho pancen pun tekan mangsane rak jenggelek karepe dhewe. Tak oyog-oyog nek urung pinet ditangi ora tangi kok ya. Angel kok baline nyawa niku. Sentaki tak tokot semaput kok mboten eling. Iya, ana satriya meneh. Nyandang Toro Ratu ngejlogis konji mantoro. Anda masih bersama channel Sabda Langit TV. Sentaki tak tokot semaput kok mboten eling. Iya, ana satriya meneh. Nyandang Toro Ratu ngejlogis konji mantoro. La la la. Yung yung. Ampun dayone niku alap-alap ngamarta niku. Sampeyan mungsuh karo satriya niku padha karo pun jeleh urip teng mercapada menyo aku patenana. Jenenge sapa, Gok? Mang takon iki ya, Mbak. Niku anggar pun maju perang. Balane niku ora wong. Bledek gluduk. Sapa to, Kang? Gatotkaca. Oh, iya. Nggih, pancen gluduk bledek niku balane yuk. Sing cok madangi nika sing biar-biar celeret nika. Kuya kancane Gatotkaca. Nggih, rombongane niku. Senopatine sing duwer ngoten nika. Sing apa sing nyiwara gluduk-gluduk-gluduk ngoten nika. Ya bayare karo sing duwer ngoten gedhe sing der. Lah sing gluduk-gluduk niku, niku bayare mung sak ngisore. Lah sing biar-biar ngoten niku terkadang cok dibayar cok ora. Amun biar-biar-biar-biar ngene nek dong biar niku permono nek pun pet ngoten yuk turu e. Cara-cara ngantukan. Ana wong pepadang kok ngantukan. Gatotkaca tak patenan sisan, tak cokote kok sencaki. Awake atos niku, awake wesi kabeh. Ya, wong kok awake wesi to rak maido. Ngayal e nek domongi. Domongi gelem omong ki pira-pira mah dayeli. Ngayal ki apa? Ngayal iki nganu lho, pokoke dhek iki ora nganu. Ora gugu ngono lho, ngotot. Apa awake wesi-wesi kabeh badan sekujur. Kulite mon dembaga. Aku ra wedi. Oh. Panjen wong buangeten. Mangga nek sampean cekel Gatotkaca duntir kertas putung gulune. Aku ora wedi. Yo wis. Mangga nek samplak nganggo sikile Gatotkaca. Padha karo plathok pacul. Wis arep kowe ndemem nganti amoh lambemu aku ora wedi. Oh, ya wis mati ya sisan. Bilung banyak elek. Kene lho.
Linggu-linggu kene lho. Jan iya kok. Kalau mermanak-mermanak akeh. Mamah kuping kowe. Dan tonjol wetenge keburukan aku ra jarak kok jarak rora le loro padha mawon Gatotkaca ngamuk aku candak gulune go munggah duncalke tiba dijukuk duncalke tiba meneh jukuk mongko menggon tangan dikantil-kantilke duncalke tiba ngeblegi kowe iki mau. Aku randakan gok ojo lor hatimu mboten keblegang kan harak yon jaluk perugian awani ngeblegi orang awani tanggung jawab ngecoro aku jaluk perugian kan kali loro weteng kuwi ya semen tak terima-terima nih. Nah aku sing keblegang ora berdurak bedak temenanan. Tak labrak alpo tekan ngendi gone tetep tak labrak kang kowe goblok kok Kang. Padha karo kowe digawe wirang kuwi. Ya semen lu gak terima-terima nih. Terima aku sing momong mongso momong. Ane diterima-terimake kok ngono kuwi pancen kowe dadi wong ora kajen kowe. Prawurung keblegan wong meneng. Ya sik sepisan iki tak hati-hati kok. Harus tak hati-hati pokoke ora bener temenanan ora. Niku janjane sampean wing dereng bisa waspada. Durung ngerti pengapesane Gatotkaca nek upama kula sing maji mon. Terkadang kula pun ngerti pengapesane Gatotkaca. Kowe ngerti kok, ngertos nek kula. Mbak aku tuturi. Lah nek kula dhewe ora temandang aja kula dememeng nika ya ora iso mati nek kula dhewe sing temandang niku. Kula iso sek matene Gatotkaca. Wis nek pancen kowe iso njaluk bayar pula bayar maju Gatotkaca paten lenggah kula labrake. Thank you.
Mati aku. Kurang jarak. Pokok ngawur, wae. Pas gon dodo mak brek. Sakit. Loro arak ngoten. Podoro aku mau. Ning gandeng kula ora jarak, sampean ora kena nesu. Awit kula wau ya ora nesu. Gatut kota wis mati. Lah dereng ngono. Lah jare iso mateni Gatut Kaca. Ana pun tekan pengapesane nggih mati. Dikapake mang nang kemon sing nek tuwa rak mati karepe dhewe. Lah mung ketigi ngono mong apa? Kula mriku ming anu nyuwun tulung Mas. Kula mang nguncalke ning mang penerke kanca kula niku. Tandak cek duncake lengkok titis tenan kula teng dhuwur tur pun dadah. Iso bres tonjo tenanan. Sampeyan nambruk kula tiba lingguh terus sampean kejek-kejek niki wau. Pak etungane sasahan. Loh, gandeng sampean ngeblegi kula, genti tak blegi. Pokoke niki nek mboten kula sing wis ora usah. War ngapusi aku. Wong cilik are ngeblegi. Wena. Cilika nika sama nak dereng tau kondang kula. Cilika nika nganti ngeblegi wong ora jam-jaman. Ini lah merga kula rak kalah kuasa. Mula yuk kula terima leren yuk kang tegak sing ngeblegi. Ngeblegi wong kaya giliran. Pun menawi ndaratur kula mboten samaju mawon. Monggo kula dereke mundur. Yen tak agal saged ngungkuli gunung, tak lebut ngungkuli banyu. Wah. Ngrekoso. Aku ki ku nek ora iso ngalake Gatut Kaca Sencaki ora bisa ngerti dalan tekan Kahyangan Suralaya. Pun mangke rak tekan nggo nyimpang dalan mawon. Mangke nek Gatut Kaca pun muring sampean ketiban Aji Narantaka mah ajur dadi swalang-walang. Swalang-walang ki rak gedhe sak semut-semutnya lho. Cilik-cilik. Lembut nih kan. Kaya wur. Arek kewan kalau jimpiti. Lah gak diseroki. Mongko nek ming digawa digegem mesti doting klepet to. Bunteli plastik. Diwor kalih pati. Men iso kempel. Nyuk didel sak. Glintir 5 kilo. Malah hargawe lumpiang wong. Aku nek ngerasa ngomong-ngomongane mbilu wis ora dong. Ana wong kok didol 5 kilo. Niku mah nek payu mboten payu marah, ana sing ngemek-emek. Ya wis aku tak manut togok wis metu ngendi dalane murih kepenake, medal mriki mon nyimpang mriko. Kowe ngarep? Nggih. Yulung ya. Kana dhisik. Ayo mbilung melu. Awi bareng sampean kali kula. Kang Togok ngarep sampean kali kula bareng. Mangke nek ditututi mriku rak kula sing ngregenake ndelike ngoten aja antek ketututan Gatut Kaca Sencaki. Niko nek nututi banter kok niko. Awake dhewe mlayu.
Melayu lah, pedot napasnya mangke. Sampean ngoten jangkai ombo lah kula niki. Nek melayu maju malah dadi mundur. Nang yen ngantur kedadian cilik kagul gedhe. Ono kedadian dhewe dadi srayaning dewa. Tetep tak antam patine gatut kocolan secaci. Tak agak luput tak lembut wis tatas nyawane. Thank you.